Cinta bojone Akbar. Londi. Nanti bojo Akbar. Durung. Nanti. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh. Rasa sedina kaya setahun Rene kaya wong bingung rina wengi tan bisa turu ambung tansah sliramu pewayanganmu katane netra sebulane iku mung rasa kangenku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Truk. Pagi gong pagi Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam piro iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Weh, tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura tinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek Serono rafia pirang meter wis dadi dhuwit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. Ora las bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae terus Piye jlentre, Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk.
Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ke titik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lid? Maknane piye, Kang? Ingkang mengwerdi jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal, angka 3 jangan mudah terkejut, angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Kan ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sithik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutna Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop Cik metu megatruh karo Masku Mambang. Ya. sun takon war tane reki Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos.
Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang rusak dalang sinden penabuh. sapa ae Sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. yang kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari ndi? Iya. Ora sisan liwat Trenggalek bisa Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Elek dimut bathuke. Yo. tangis ing tias ngenteni dang rap Was. Suarane Mas Heru bungkul. Ora entek babar blas. Aku yo tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane yo ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangane ra tekan lho, lan buka celuk. Yo. Ning tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang mas. Santaka kepawartamu. Ya. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yen ning tawangun
aja nangis. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lak tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Bacutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng ta wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau?
Ngadeg kok. Ya. Ya. Ki gak diapa-apani to. Rasa ya ini. Yo wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Kayak Casper. Wayang timplong. Wis, Duit apa sing musik ngono apa? manut Mbak Dwi. Manut apa akeke azan. Sing duit. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Wadah. Elah. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Temen ae iki. Ayo. Sabar to, Gong. Iki Mas. Terima kasih. Sampun katur. Jadi Nggih, Mas. duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. tingkatku. Nggih. Ya, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. Kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik, Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. ninggal katresnan. Oke. Aku pengen dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Diapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung ya. Jek. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu, buka mana kemas. Aku kan setia satu, tak anteni nganti saelingmu. Mas Tabrata iki ya. Wis, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Halo.
Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerejakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Haha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris.